Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, para bapak, para ibu, kang mas mbakyu lan adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten kahanan wabah kados ngeten iki kathah kaum muslimin ingkang rumaos ajrih. Ajrih wedi marang corona. Wedi engko nek aku mati piye, wedi engko kek aku ra iso mangan keliren kepiye. Ingkang kedah dipun pahami bilih raos ajrih rasa wedi marang pati, rasa wedi marang wabah, penyakit, kewan sing galak niku rasa wedi sing alami mboten dosa. Mila boten sebat wonten kitab Al-Qur'an fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Lan Kanjeng Nabi Musa rumangsa wedi. Nalika piyambakipun mirsani ula sing matumpuk-tumpuk akeh cacahe. Ananging Nabi Musa alaihi salam boten dipun Allah dening Allah Subhanahu wa taala. Justru kedahipun rasa wedi kala wau ndadosake awake dhewe niku saya celak marang Allah Subhanahu wa taala, ninggalake tumindak dosa, ninggalake tumindak maksiat, enggal-enggal manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala, ngathah-ngatahi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nai masalah rezekine awake dhewe insyaallah mboten badhe kijolan marang wong liya senadyan sak rupiah. Rezeki sampun dipun atur dening Allah, ora bakal kijolan rezekine awake dhewe marang wong liya. Mila dipun sebat wonten salebetipun kitab Syifaul Alil, Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu taala nyebataken riyen nalika wonten kedadosan taun, wabah, penyakit sing nyebar ten pundi-pundi. Niku wonten perangane menungso sing ndugeni teka marang sawijining omah. Iki menungso niki sampun yakin wong sak omah iki mesti wis mati kabeh kena wabah. Banjur omah ditutup, mongko ning jero omah niku tesih wonten bayi sing tesih nusu. Ijik urip. Ning wong-wong niki mboten ngerti. Nalika sampun dipun tutup, dipun tilar, let pinten-pinten dinten wong niki teka melih. Buka ngomah niku, nalika buka niku ningali wonten bayi cilik sing nembe dolanan karo anake kirik. Mboten ledang wonten asu sing gedhe mara, nalika bayi weruh rupane asu, bayi niki mbrangkang lajeng nusu marang si kirik kala wau. Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rejeki dumateng bayi sing ijik mbrangkang. Senadyan tiyang sepuhipun mati, senadyan mboten enten sing maringi rejeki, ananging Allah Subhanahu wa taala ngutus salah sawijining kirik pinangka dalan urip, dalan rezeki kanggo si jabang bayi. Mila awake dhewe mboten sah perlu ajrih mikirke jatah rezeki, sauger awake dhewe tesih dikersake urip, insyaallah rezeki niku tasih wonten dipun cawisaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wondene rasa wedi marang pati niku ugi dipun keparengaken ning mboten sah banget-banget. Mboten sah banget-banget sebab wong Islam niku sing bejo niku nalika urip niku isine ngibadah, nalika sehat niku isine kenikmatan, nalika lara niku isine kafarah kangge mbusak dosa lan kesalahan, nalika dheweke mati niku isine mati syahid. Mila Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu khair. Temen nggumunake uripe wong sing iman. Sekabehe uripe nggumunake. Walaisa dzaka illa lil mukmin, lan iku mboten diparingake kejaba kanggo wong sing iman. In asabathu sarra syakara fakana khairan lahu, nek dheweke pinaringan kanugrahan kenikmatan dheweke syukur marang Allah, iku becik kanggo dheweke. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Nalika dheweke diparingi balak, bebendu, wabah, penyakit, dheweke sabar lan iku becik kanggo dheweke. Mugi-mugi manpangati wonten lepatipun atur nyuwun pangapunten, wallahu taala a'lam bissawab.